Nanti baik. Nyapa lah wong podo ora tau utang nek aku gitu. Jelas kan yang salah iki, jelas yang salah iki. Apa ki? Bae cocok iki tak jowo. Promosi ning utangan meneh. Gregepan jalan. Gas. Pun. Solo dan lagi. Amen ora tak akal kaya ini. Utangnya berkebayar gitu. Nek tenan to malah molor bocah e. Anjingan. Anjingan malah turu wae bocah. Men. Samen. Apa bocah? Jangan cuy. Jen. Boleh tidak? Kilo, Jan. Tani. Nanti wayane kerja. Masalah wong saya kira ada utang ya aku. Gimana? Kilo, tegane sangu. Mau saiki wis penak kabeh lho, Bos. Salah kamu pengen asli lho podo utang kabeh sini iki. Wong wae. Ya. Yo mah HP mau arep kon cilik duit koyo kuwi lho. Kan bukan biar ada monopson enggak ngerti lho, men. Bombok to. Wis to, pokok kowe kok tak pesanan gede. Katai lah. Duh, ini lho paling mau 1.000. Wingi kan rame-rame nih. Iya. Saiki kilo sepiak lho, men. Ayo. Tenan ora wi? Memang sana dhewe. Wis to, tak kai persenan kowe gede kok dhewe dari Tak bisa nano. Ada sih. Ya. Tak kai waktu 5 menit lagi. Mbok kira aku mentok kok piye? Delep langsung wis. Aku lu mlungso, Bos, ngene-ngene yo. Ya minimal 15 menit. Ngono yo. Ora bukan tuh iki. Ngomong sore. Masa aku sih mau iki ya. Belen tergantung ngono iki. Musuh kan lu masuk iki. Wis kaya cangkem ra cangkem dengan gua. Ibu yang ngono. Bosok. Yo ini gila, wong urip agak duit. Mangan tidak bolos. Ora ketang pisau lek nyolong. Nek ngomong lemu. Nek warak aku. Nah ya mau ngono lho, Mit. Tapi kamu biasanya ki pamit atus, biasanya enggak atus lho. Cangkem gua bener. So awan iki wong turu jubrek-jubrek ae. Ini somon bosip malah nyoper iki. Wis matengan apa orang Nduk? Malah urung iki lha kok ndi ki Mas? Biasa wong golek ubetan kok ora entuk ngene iki. Ini duitnya. Amin ini. Walah yo kepiye yo. Wong aku dhewe lho yo mumet kaya ngene iki butuhan brak-brak. Malah sampean kok jane yo kepiye? Wak dhewe iki lho yo foto-foto butuh. Iki yo arep golek utang nanti. Aku lho bingung iki carane. Lho kira milih bandite lae to yo. Kan ngono lagi nek iki. Rasane iki yang ini iki dibrek liwat. Terus aku yo anu lho. Nek mau yo nek siak kene. Sak masak yo. Lah yo ngene iki yo beras eran. Wes aku ki yo anu.
Terus sampean di beras ora tuh? Kayak wong canting kae maaf sasak kok janani no. Itu yo ra duwe. Cantik kok nak tak siles sampean piye? Kuwi mah. Madu lu bos. Madu lu iki. Yo, ini sama jiko. Piye yo? Udah kan sampean. Ya, bisa. Ya. Pas ya. Nuwun. Nuwun. Cek, kau yang sana tadi. Lah apa, Bos? Kok kau mandur? Lah, Kau jeneng kesor, itu lo babuku. oh ya sing. Lah, piye. Ngene lho, Lek. Aku karep banyak penting kali sampean. Soale aku butuh duit. Arepe tak nggih bayar urunan opo lah pokoknya kamu saat tak omongin karo sampean. Lah aku njaluk pinjam karo sampean. Iki aku golek silian duit. Untung aku siliono. Yo nak iso aku barang lek. Wong aku ki yo jan kebentel-bentel tenan lek, ngono tenan yo lek yo. Orang mewah lu. Tapi dia mau, soal bodoh kira. Yo kira-kira kayak 15 juta ngono lho. Juta lah Yunes itu Aku 10 wae lek. Dadi es lawe wong loro. Heeh. Piye, men? Enggak beres lho. Iya aku. Jangan lek. Heeh. Ya, apa tadi? Hal penting dulu. Kayak ono ya. Aku tak percaya sampean. Tenang, orang. Kuatir. Toyok. Tenang, Wi. Ini tak ngomong terus ngobrol aja. Piye, men? Wes, Bos. Wong loro iki yo. Jangankan aku 20 juta. 50 suwida lho. Los kayak ono. Nah nih ya. Oh, enak-enak ngomong iki sebule. ACC yuk. Tekok-tekok jeneng-jeneng catet. Serius. Jenenge sama gitu. Parinem. Parinem 10 juta ya. Sampai yuk. Kartina 15 juta. Jadi totalnya 25 juta bener ya. Tanggal piro iki mulai bayar, Bos? Di tanggal berapa lagi? 15. Dari mana sih ya? 15 ya. Tanggal 15. Berarti jatuh temponya tanggal 15 juga, Bos. Ya. Sejak dan Sampai tanggal 15 sampai bayar aku, Bos. lu pedot. Jaminan nih. Ya. Bayar lek tenang ae. Bener ya. Aku ora percaya kok. Wis kok. Rekeningan ya? Yo enak no nomor rekening nak perkara nggo nopo duit ki mesti enak. Ning nak isine nggo. Yune wes ya. Oh, 10 iya. juta. Matur nuwun le. Yune wes ya. 15 juta. Ya, ada nuwun ya, Le. Dolane setiap tanggal 15 loh iki. Yo Yo yo. Stop. Apa jaminannya karena bayar? Lu pedot. Oke. Wes ya yuk. Ya, ya. Komen ya. Nah, matur nuwun ya, Le. Matur nuwun. Nasabah sing lain ya. Muga-muga tinggal tambah bayar utang apa-apa wae lah ngono Mas. Ya, ya, ya. Kan yang itu Le. Alhamdulillah untuk silian. Lah, Kan awak dhewe iso Nuwun nyimpen penur. Iso silian. Iya. Yo. Kayak sesuk tak rancing ku biar ya yo. Wah, urusan kari Iki iki. dikenekne pinter. Wis kok wae gampang. Kan yo senane lho yo. Iya, makut sih. Wis ora penting nih. Tak bikin lah. Yo yo. Mas repot. Terus aku tak balik masak sikik kok kakakku teko. Oh yo masak. Patur nuwun itu duitnya seneng banget aku engko kena benda apa-apa nek Pak. Heeh. Bisa ndak? Ya, ya.
menang. Bangun. Monggo. Monggo Mas. Jadi gini mas, sepeda silaturahmi, kedua saya mau jalan ke sini, ketiga saya mau nawari hutang minta mas. Iya Mas, maksudnya. Ya maksudnya nggak sama kayak apa yang tambah modal, tak dulu nih gerobak masuk bikil. Mau modal loh. Oh, Ini orang kurang duit tuh Mas. orang baik. Dia orang buta ini. Jadi biar Ya wis Mas. bunganya 50% lagi. Untuk piro sampean? Kan itu kita. Wah, Ya, kalian model betul ini. Mas. Iki limitnya nggak terbatas bang Ikan. atas. Dalam tahun nih kita ya. Jangan nih, Satu sudah berapa tahun? Minimal 3 tahun. Jenenge kan siapa? Gomblo Mas. Gomblo ya. Iya. Mas Gomblo 100 juta ya, tempo dalam waktu 3 tahun ya. Niki mas, sistem kami transfer mas. Ajar rekening. Ya Mas. Oke ya. Deal mas, 100 juta ke rekening sampean mas Gomblo. Selamat kerjasamanya. tanggalnya aja lali. Tanggal jelali setiap tanggal 15. Jangan sampai lewat, jangan saya apa tak kasih waktu 2 hari. Lewat dari itu. Dot. Deal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beliau 1 juta ya. Pilih bayar iki. Bah. Gawat iki. Iya. Aku rasa-rasanya kayak hipnotis iki Jan. Kurang ajar kan kita. Enggak boleh susah.